ya nenjing didal kumurah kumuro dene serdadu sewu mandap saking kapal berhasil dina sakmangko anggonku minangka dadi duta panglamar ora kang ben kesakno bendaramu Prabu Kalajaga amung sang Dewi Ayu Wara Sembadra matur sapa kang dadaran nggih Ndara boten pangaken kula menika Pak Ling Udina wingking saking Bluru Kecamatan Sidoarjo, Kabupaten Sidoarjo. Sing mburi nggih kula niki kancane wakmu jenenge niki, kula mboten tebih kula niki saking Kembang Kuning niku lho. Pawaan secanting jali gage matur sapa kang dadiaran Angka Wijaya edan jenenge Angka Wijaya angka iki wis ngarani Wijaya menang lho nomor togel ya jenengmu ya togel iku gak ana Cak jare sapa lho togel iku larangan agama larangan negara gak oleh nek gak metu nek metu oleh Duh, kalau niku lereno anggonmu nogel-nogel lah apa Cak? Larangane negara luwih-luwih larangane agama lah kok iso ngono mulane diarani togel
toh gele kuwi saka tembung tobato olehmu gendeng entek-entekane ludes ngerti. Pokoknya kan pasal 303 perjudian lah kapok kan lah. Kok apal? Aku wis tahu goblok. Bakal boyongi Dewi Sembodra kang minangka gantelane atis bendaraku Sang Prabu Kala Japa. Iso boyongi Kanjeng Ibu Sembodra yen iso nglangkai bangkene Raden Angka Wijaya. Berapa banget nyanyi nyanyi Ladalapan ayo boleh papan sini mas bagus ngati-hati Angka Wijaya bagus cilik wali niatani tandane ayo sepiro kasih saya siapa sing kon panuk iya iki ajiku putih bang gak mergo ajimu putih sing mati mergo tanganku sing lompat tangan ngopo ket mau tak gawe nyekel kok lompat lompat kadang tak gawe nyekel barang sing gak to tangan kundal bercacau ramu tak ketik dari biak kawat tak kamu aduh kipun gak ngomong-ngomong ya Allah kalau ketene tagal sing hati-hati ana wis kadang kowe mono
Patih Sadalana tandhange kadene do maju do mlebet Jagatraya. Sinden Sega ana kridane Mas Patih Sadalana. Aja kuwatir. Yen aku bisa mboyo Dewi Sembadra kon njaluk apa? Mas picis duit Raja Brana gak kurang dik Mas iki. Gak kurang dik duit. Nek menang, nek kalah ya mung ngerong mesti wasitan. Sindan. Sengga ana kridane Mas Patih Sadalana. Kaenak enggak apa kajian kok hae sos bener golek liyane cara wong isuk mangan tempe awan tempe bengi tempe susu ya bosen mosok bolak-balik dengan hae sos golek liyane tah sing gak ono liyane hae apa kira-kira mingkem ya? Mingkem ya? Mingkem ya? Ya. Awas, hati reset lali potong 250. Hebat, sinden bayaran 3 juta. Iya dah. Masuk. 3 juta sak hari. Nenek, hari ini kamu terlihat lesu sekali. Nggih wayah ngeces. Wayah ngeces batu entek. Oh, kon biasa dices apa nih?
ngamarta paribasan mancing kena iwak ning kudu bening banyu nggih mundur saya ayo awak dhewe ngaturna salam dumateng sedaya kadang ingkang wonten mrika Jedong klebu Kecamatan Pacar Keling Surabaya kene ya Gong. Oh iya maksud nggih Mak. Iki nepake wulan becik nak wulan sura. Wulan sura ya Mok. Yaiku kaul pestarean Nyai Putri utawa lan Buyut Putih kang manggen ana sisi Masjid Kuno. Oh, ngono punya balung panggang. Kok ngedek. Blender sing lambe abang. Ngaku kok. Jenengmu sapa ewangmu pira? Kula Sugine Cempaka Sari. Ode jemunuk. Nggih, kula Novi Rahma. Mbak Novi Rahma. Status kipas-kipas dari tadi. Kipas-kipas mencari angin tidak puas karya Lain. Masuk. Siapa Mbak Sulis jenengmu? Dari mana? Ini kula jeneng kula. Oh iya. Ayo Nduk, sapa jenengmu? Nggih, tepangaken nang kula Nini. Mbak Nini saking Jombang. Jombang. Nggih, kula Wiranti saking Sukodono Sidoarjo. Mbak Ambar Wiranti Sukodono Sidoarjo. Iya. Samira. Nggih, kula Samira. Dopet. Balik ke Mira. Mbak Mira Nggih. saking Dawar Plato. Dawar Plato. Matur nuwun Mbak Mira. Pinggire. Ayo Nok, sapa Nok? Jenengmu? Saya Ita. Kita dari mana? Dari Jombang terima. Suarane ditampi utuh cetar mbak
permainan sekali. Permainan apa? Orang naik kuda, tapi kuda bohong. Namanya kuda kopi. Sunyak tunyuke ngomong samel